wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliqa wal-Khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para bapak, sama para ibu, ingkang sedaya. Alhamdulillah, kula panjenengan sami wonten enjang punika tasih dipun takdir kalian Gusti Allah saged nerawuhi pengantar rebo pagi. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah istiqomah kula panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, sehat walafiat, rezekine diperparing rezeki engkang halal lan barokah, putra wayahe kados putra wayah ingkang saleh lan salihah, keluargane muga-muga keluarga ingkang sakinah, lan muga-muga kita sedaya diakhiri husnul khatimah. Takorban ilallahi ta'ala wa bi sahbati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa min ikhwanihi anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabat wa tabi'in wa ulama wa musannifin wa jami'il malaikatil muqarrabin ashabi batrim, ashabi ubud walil bakek walil makna walil suraya wa ila arwah walil soma wa abayina wa ummahatina wa ajadatina wa jadatina wa masyaikina wa muhalifina wa tabul rupuki alayna wa man intasab alayna lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim.
Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. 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 Inna sa'ika wal-abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna dereng di taman dungo wonten alam dunyo.
niki mangke dipun damel donga wonten akhir. Donga akan sapa golongan wong sing mlebu neraka. Kalau ingkang sampun dipenerangaken menungso sing rusak, menungso sing dosa niku mangke wonten tiga. Siji ana kalane mari maksiat tobat. Ana kalane sing nomor loro wong iku anak turune dadi wong sing bagus, bagus sing akhire ibadah nang Gusti Allah. Sing nomor telu mulai noh maksiat sampai tua maksiat bahkan sampai menjelang mati si durung obat iki jenenge ciloko neraka panggonan. Lho sing disiapke Kanjeng Nabi iku tiyang sing mlebu-mlebu neraka niki, Pak. Sing kate diperjuangno Kanjeng Nabi iki tiyang-tiyang sing mlebu neraka ya apa umat Muhammad iki aja sampe siji ae kari ana di neraka. Niku perjuangane Kanjeng Nabi. Sehingga terus kitab tembiki dipun dawaken kala dawuh sapa Alfa Ibrahim mahumau ta. Bihadal khabari iku tetep ing dalam hadis. Dalilun utawi nuduhaken. Nuduhaken anal abda temen sedune kawula. Iku ida taba ing dalem nalikane tobat sapa abda. Kabila mongko nrimo sapa Allah Gusti Allah taubatahu ing tobaté abda. Hadis tenginggil wau wonten tiga wau hadis kunci. Niku nuduhaken bilih menungso bilih kawula niki lek purun tobat pasti diterima obatnya. Jadi Gusti Allah niku lek ana wong tobat pasti mau menerima obatnya. Wong niku lek tobat ibaratnya wong kan dihukumi bersih. Dihukumi bersih, suci. Innallaha thayyibun, Allah itu zat kang maha suci. Tidak akan menerima kecuali orang yang suci. Lah wong sing tobat iki kan berita wis dihukumi suci. Mulane Gusti Allah nerima dateng wong sing tobat. Padha karo niku lho, Pak. Mekah niku tanah suci. Madinah ya tanah suci. Allah kang maha suci. Lho tiang-tiang sing badhe dateng teng Mekah Madinah napa niku umroh napa niku haji niki kan bedhe disucikake diisi dibersihi. Mulane lek ana nang Mekah Madinah mesti wis ngadepi ujian bahkan berbagai macam ujian sing diadepi. Lho tujuane apa? Gusti Allah bersih nawang iki aja sampai tekanan Mekah Medina si posisi di derek suci kudu bersih. Bala yang bagi muka rasa ijo lil abdi kadwini kawulo opo ayai asayen to putus asah sopo abdi min rahmatillahi saking rahmati Gusti Allah. Lakan gune kawula kula panjenengan sedaya niki kaya apa keadaane aja sampe putus asa karo rahmati Gusti Allah. Wa Gus gak karo-karoan percuma aku salat dumate mboten pah. Dosa Gus gak karo-karoan dosa Gus paling-paling aku sholat seorang baik. Lho ngoten iku mboten pareng. Ya justru lek ana wong
maksiat ahli maksiat tobat ikut duduk no sifat rohman rohim Gusti Allah. Malah wonten hadis kunci wa umpama saalam dunya iki dadung sing apik kabeh jine apik menungsone apik wong saalam dunya iku apik kabeh taat kabeh. Lha niku le janjine Allah. Lek ana wong apik kabeh niku tak dan tak ganti ya. Wong iki kok bakal tak entekno tak ganti wong umat maneh tak ganti kawula maneh sing gelem nglakoni dosa. Lho ngoten. Lha lek kabeh apik kabeh taat kabeh tentu di posisi di sipate Allah ghafurur rohim. Lah kalau fungsi ini Maria, wong kita ganti kuwabeh mar ono wong sing gelem nglakoni dosa, mari ngono wong iku tobat nang aku dosane tak sepuro. Barulah muncul sing jenis sifat ghafurun tegakkan akeh ngapurane rohimun kan akeh welas. Lho sampe koyo ngoten iku. Mulane wong putus asa iki mboten paham. Aku lho karo Pak Kyai dikongkon istiqomah jamaah lima waktu tapi rezekiku pancelem ngene iki. Enten aku mboten ngerti. Ya Allah. Malah teng wasiatul mustofa niku kan wonten nggih. Uang niku lek iso sing apik susah. Netepi susah. Iya kabil hazan. Lek iso awakmu ku netepi susah. Sebab innallaha yuhibbul hazan. Gusti Allah ku lan wong susah. Tapi awak dhewe iki ya lek susah terus karepe yo ora gelem. Ujar iki durung mari ketekan. Ujian itu dormari ketegangan. Iku kehidupan kan mantan. Nyambut kali kait pelaku. Wes merujuk sepeda motor rekila. Wes karo dealer wes ditutup wes kapoko. Karena asuransi. Wes kait pelaku mana? Bujurnya khususin buntu. Nang rumah sakit. Wes bujurnya kait waras. Moro sing kumpul nang rumah sakit. Terus berturut-turut. Moro waras sing lanang loro. Lho ngene ku jarene Kanjeng Nabi Gusti Allah seneng. Lah ana wong susah iku seneng. Nggih. Wong sing lali nang Allah ku rata-rata wong sing susah apa sing bunga. Susah. Susah. Teng rumah sakit Saiful Anwar niku sampe tinggali wong sing lungguh-lungguh ning pinggir-pinggir wong loro marang wong sing kelesetan ning jaba niku rata-rata ketemu wis dhewe menang ning ngene kata-kata ngene yo apa iki mari dikole nang di mana susah lho sajane Gusti Allah tuh seneng nang wong sing ngono-ngono iku. Wong sing gak tau nyebut Allah ku lek posisi ngono malah nyebut ya. Ya Allah. Ya Allah. Wonten di rumah sakit itu. Bapak ne lara nunggul manah mobil. Enten ben. Enten. Upamono kake. Upamono kake. Mesti susah ku. Rata-rata susah. Wong kabeh iku lek nang rumah sakit kenalan maling aku abi. Lawak dhewe iki lek susah karepmu. Padahal Gusti Allah kuwi seneng nang wong susah. Seneng tidak seneng cinta Gusti Allah nang wong susah iku cinta. Lah menungso iku lek iso ora dikeki susah karepmu. Padahal susah iki
bagian daripada kontrolnya Allah. Delok seberapa wong iki cinta Gusti, Gusti Allah. Fa inna Allaha muqaddim satune Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah iku kala dalu sapa Allah. Innahu teman satune kelakuan iku layai asu ora putus asa. Min rahmatillahi saking rahmati Allah sopo ilal kaumu angin kaum al kafiruna piro-piro kan kafir. Niki Gusti Allah dawuh piyambak boten enten tiyang sing putus asa kali rahmati Allah kecuali wong sing kafir nang Gusti Allah. Artine napa wong Islam wong iman tidak akan putus dengan rahmati Gusti Gusti Allah. Jadi uang les putus asa mantan itu dihukumi uang sing ingkar nang Gusti Gusti Allah. Lek tem kitab mungkin di pendawar uang itu lek oleh rezeki kok bunga mari mantan lepas kadi ke ini segi kok susah berarti imani dulu sebelum lep iso biasanya setino oleh rezeki satu sewu bunga maruf pas menik kadi ke iblas iki lep iso ya bunga iku baru uang iku imani sebelum bahkan sebaliknya lepi sedino iki oleh badi akeh bunga menega oleh badi belas lepi selalu bunga ya Allah bikin badi sambil paring nopo Gusti kula jadi malah kudu bunga ini ilmunya wong tua ini ilmunya wong tua wong kitab fikah jadi lepi rezeki iku nikmat pas gadeke rezeki itu sebenarnya nikmat. Soalnya apa? Ketika dikei rezeki bunga itu Allah memandangi gak memandang rahmat. Tapi lah ana wong pas gadeke rezeki Allah wong itu kok iso bunga. Artinya kok iso tenang bahkan iso syukur nang Gusti Allah. Lha itu pandangane Allah nang wong itu pandangan rahmat. Sakit beliau. Dolek dengan ini, itu berarti uang pas gadek rezekiku malah diperhatikan no, Gusti Gusti Allah. Barang diperhatikan no, niku lalu disenangi ya bungki. Lo uang niku diperhatikan sakit kali buat tadi ku beten. Jelas beda. Masih gadek duit niku lalu diperhatikan no, niku disenangi ya. Dikai duit mah dijar-jar penak bener sampean ono wong dibojo blonjone tetep dikai blonjo tapi dijar-jar kadhe sapa wis sampe 6 bulan dijar turu yo ora si ute susah bener susah ana wali murid sing dhe anak siji ya apa ya ini kurang lagi kali bapak bicara dengan jantung cari apa sih dia dipelajari tapi nyopo berarti itu pas 6 bulan kurang dihutik mah buat coba ada nih gue ada yang uwai pak ada rotan sempak lagi bujo ini kali cili kuru bisa yakin dikai duit gak di perhatikan ini susah malah lo malah lek iso kita di hadapan Allah yang ngono lek bunga iku njok oleh rezeki to lek iso lek pas dicegah rezeki karo Gusti Allah lek iso merasa bunga alhamdulillah iki anu Gusti Allah koyo adik iki
iki lek dalane ngaporane Allah nang dosa-dosa. Lho ngeten iki lan wong iso ngene iki Gusti Allah mandang kita birahmat. Pandangane Allah dengan pandangan belas kasihan, rahmat sakjane. Niki lek gak wong tuwa ya angel nglakoni ngeten iki. Lek wong ngeten ilmu tuwa ya insyaallah titik-titik iso. Tadi bungai lekaman orang sekitar, kalau meskipun bunga. Nanti dalam cerita akan terjadikan. Buat tentian ibu bintik seorang kiai sakit, kepinginnya lumur haji. Nandu rapel gagal. Mantan-mantan nyewa sawat, tandur berapa gagal. Wis nandur bintik, anpeku ternak bintik. Pertama saya berhasil. Lipat dua kali jadi telungnya. Telungnya berhasil jadi bolungnya. Saking doyo-doyo kepingin bisa haji. Manteng-manteng dimolah sewu berhasil. Manteng-manteng utang rodok dikai gai. Nopo niku kadang telung. Niku gai telung pula ya buku. Gak tanggung-tanggung. Iki ku bisa berdalungo haji. Masa Allah, si umur selama dino kon utang terluar sepermenit kandang isi ngeluradu cari isi ngelukang jauh-jauh ya, kandang itu madu ya ini jauh-jauh, tapi keluar sebeluar itu bentuk sepeda teman kami batal gitu ngomong menyatakan itu ya Allah, kalau badisan Pak Karino fokus di kalau kebin haji kandang di PT Loro Majid juga yang nopo mesti ya nangis pak, buat saya nangis pengjeningnya utangnya, ya jangan nangis Masya Allah, nangis temen anak itu balik mau buat ya Allah ngarepe ini guys lu mau haji gak usah bayar ya i jenengan bodohnya buat kalau bantu. Lek yai jaleran bagung itu pondok pulau baru. Jadi kan pulau haji akan mau. Bunga betul. Lebih 10 tahun kepingin haji oleh so haji datang oleh telepon DAK haji. Lu mana ni belajar ni Allah. Ya Allah, aku berang-berang tahun kepingin haji usaha hajurai. Malah dipikir telepon di kokon haji. Lu mari haji sepisan itu terus wis bentar nih. Lek Gusti Allah ngakei dalan niku bae matane. Mulane ten mriki mboten asal kita putus dhateng rahmati Allah kaya apa tetep ngarepaken dhateng ampunane rahmati Gusti Allah. Bayang bani mongko sayujo lil akili kadun wong kang anduweni akal apa ayatu bayar tobat sapa akil ilallahi maring Allah fi kulli waqtin ing dalem saben-saben waktu lho kanggone wong sing duweni akal sempurna terus kitab tambihul waqili wajib tobat nang Allah setiap waktu. Lan dosa niku ditulis tuh betul jam. Dosa ni wong sing istiqomah sholat itu mboten enten pak. Mari sholat subuh nglakoni dosa jam 6, jam 7, jam 8, jam 9, jam 10, jam 11, setengah 12 wis ada. Sholat dosa sing mari dilakoni. Mari subuh wae durung dicatet karo malaikat nokin. Antip iki. Pas petung jam sholat istighfar kasih dolar jatuh. Mari sholat duhur lakoni dosa maneh. Ke dosa niku kita kadang boten ngrasa lho, Pak. Contoh nggih. Sampeyan. Sopo sih wong sono marep iku mesti paling nyambut oleh ngomong. Iku ngrasani boten. Ngerasani. Lho ngoten niku sing ngomong iki
yo rasan-rasan, sing krungu yo rasan-rasan iku dosa iki. Gak krasa. Bar mari lohor nglakoni dosa jam 1, jam 2, jam 3 salat asar. Gak sida dicatet. Mari asar sing sempat nglakoni dosa jam 4, jam 5, jam 6 gak sida dicatet di ngapura. Mari-mari sing sempat nglakoni dosa jam 7, jam 8 isak dicatet, gak dicatet. Bar marisa jam 8 nglakoni dosa. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Jam 5 salat subuh. Dosa siji wau krana pun petung jam ditulis dosa siji. Bar subuh lakoni dosa, ing lakoni salat dosane wau dingapura Gusti Allah, diganti kebagusan siji. Mulane ta mriki dipun dawuhaken wajib kanggo wong sing duweni akal tobat nang Allah setiap waktu. Wala yakunu lan ora ana sapa akil iku musirun wong kang tetepi ala dambi ing atase dosa. Aja sampe wong duweni akal iki disebut wong sing tetepi dosa. Yang niku lan pun boten salat niku disebut musirun ala dambipun, wong sing selalu nglakoni dosa. Cara jare wong Jawa nek keceblok di jurang kate munggah ga iso. Tapi wong kelek sing salat mari keceblok munggah, mari keceblok munggah, mari keceblok munggah. Walaupun sedina paribasane keceblok jurang niku ping 70 sing munggah ping 70. Iki dudu diaran wong sing nglakoni tetep dosa wae. Mulane lek sik liman waktu niku sing kopen istiqomah, insyaallah dosane sik dingapura Gusti Allah. Fa inna roji'amu ketemen sedone wong kang bali andhabi saking dosane rojek iku layak ono ora ana sapa rojek iku musir rombong kang tetep di dosa. Orang yang kembali melakukan dosa itu tidak disebut musir wong sing mati. Asal mari dosa jaluk ngapura. Wa in ada senajan baleni sapa wong beliau ini yang dalam sedina sakina yang dalam pitung buruh apa yang marotan nambah ambal. Sekalipun orang itu satu hari itu menjalankan dosa 70 kali. Mari istighfar balik mana dosa mana. Mari istighfar balik mana. Mari istighfar balik mana. Panjane tiang niku ya nyuwun sewu. Lek kadhangan budha mesti takdir urusan dosa niku kaya-kaya angel. Badene mentas teko dosa niku angel. Mulane kala wingi dipun aturaken kali kitab iki lek wong awam iku jalur ditutupi dosa. Wis maring lakoni dosa jalur ditutup supaya gak roh menung manungso. Tapi lek wong sing khusus iki gak ditutup dalane dosa. Lek iso pintu-pintu dosa itu gak roh iki. Ana supir taksi. Lah supir taksi niku kenal karo arek mbak sepeda motor dinaku dibet. Lah tujuane kate budal ngaji. Nang kancane di dalam rusuk banget. Langsung bertaksi ini ke nyuwun sewu gue warnet to. Katen jaman sak mono katen nang lagu nang. Sing mau dengar di bar titik. To kilo kawan. Lang katen udah ngaji lo. Ya nyuwun sewu. Taksi dibuka jadi
hebat nang ora kuwat iku kancaku. Lah ngene iki jenenge wong wis kadung pitu dosa niku wis kepethuk rono, kepethuk rene, kepethuk. Wong kate ngaji. Wong kate ngaji kalih kate ora tibang kok. Biasane wong telu apa wong pitu nang. Lah budal di antarané Arjosari liwat di beliau pada cukup untuk dibel aja ni diketi vitamin di baru. Lekas kacung pintu dosa ni nyempat tu. Masya Allah. Lagi tahun ini nyuwun lagi so pintu dosa ni kita tutup Gusti Allah. Andai kata kita jatuh dosa, ojo kata ojo kasa putus asa sekalipun. Satu hari 70 kali menjalankan dosa, tetap kita minta ampun di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kama berdiri keterangan ruyakan dan cerita akan Oboma An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Anin Nabi Sallallahu alaihi wasallam Anahu teman satu di kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi Ma asorro orang langgengi dosa sapa man wong istighfar kang gelem nyaluk ngapura sapa man wa in ada senajan baleni sapa man ing dosa fil yaumi ing dalem sedina sabina kelawan 70 apa ni marotan abad-abad. Dawuh kanjeng Nabi ora diarani wong sing netepi dosa, wong sing gelem njaluk ngapura. Sekalipun sehari kebali 70 kali. Dadi gambaran 70 iki lak wis paling akeh. Apa maneh lek sing ping 5, ping 6, ping 7 kok segala ngelakoni segala istighfar insya Allah golongan wong sing di ngapura Gusti Gusti Allah. Warunya lantai riwayatakan anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam annahu temen setunik kanjeng Nabi iku kola daru sopo kanjeng Nabi wallahi demi Allah sumpah kanjeng Nabi ini teman satu yang sun ikulangan tubuh yang kita tobat sobat sun ilallah gimarin Allah fil yaumi dalam sedino mi'ata marotin kelawan satus abad kanjeng Nabi Daud demi Allah aku ke sedino tobat dan Allah ping satus lho padahal kanjeng Nabi dosa dijamin buat yang lakon dosa sik tobat nang Allah sedina ping 100 lawan dewi ki ana ta ping 100 wis digawe mari salat telu astagfirullahaladzim wali wali daya wali ashabil hukuk wajibat alayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al afiyati minhum wal amwat ping 3 Pintelu lah ping limolas nih. Lo kajen Nabi ki ping 100 gak duwe dosa. Lawan dhewe ping 15 dosa ni. Oke. Ben. Warawalan riwatakan sapa Ali ibni Abi Thalib karo mangga wajah. Ana temen setune Ali iku kala dawuh sapa kuntu ana sopensun iku sami tu krungu sopensun min rasulillah sayan ing suwi-wiji napaane moko paring manfaat ing ingsun sapa Allah Gusti Allah dikelawan sek ma ing dalem bareng saakan saakan sapa Allah Gusti Allah dawuh Sayyidina Ali aku telah krungu perkara teko kanjeng Nabi mesti Gusti Allah paling manfaat aku. Dadi nopo sing dipireng Sayyidina Ali saking kanjeng Nabi
pasti bisa ngambil manfaat dengan kersane Gusti Allah. Kalau saya dinang Ali ini kan pintune ilmu to. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, saya mahkotanya ilmu. Wa aliyun babwa Sayyidina Ali bin pintune. Mulane lek Sayyidina Ali krungu ilmu teko Kanjeng Nabi, pasti iso manfaati lan dikei manfaat Gusti Gusti Allah. Wa idza hadasani ing dalem nalikane nyeritani ing ingsun sapa weruhu sakliyane Kanjeng Nabi khalaf tuhu mongko numpak sapa ingsun ing goya. Fa in khalafa mongko lamun sumpah sapa wae sotak tuhu mongko beneraken sapa ingsun ing goya. Lah Sayyidina Ali iki lek kepireng ilmu teko liyane Kanjeng Nabi. Wong sing damon iki disumpah bener apa ora awakmu perlu teko Kanjeng Nabi. Jadi sumpah lek anjane awakmu bener sumpah. Lek tiyang niku pun wantun sumpah. Sayyidina Ali percaya lek sing didhawuhno wong liya iku wae teko Kanjeng Nabi. Saking hati-hati ya. Saking hati-hati tiang-tiang sepuh singen itu lek kaji mendungu, kaji maca hadis, kaji maca Quran itu lek posisi buatan katewul itu buatan pur lek kita kan gelemawan gitu wis tahdis pun bakal itu hukum lapor betul kebet gitu. Mari kita ngomong lah itu ya angel tentu menikmati lah awal diri si gelap tahlil, turun ini prek, ini setua banget ya melakui lah orang kerasa prek, mari kita ngomong prek mari jak ngomong, yuk ngangkat tangan dulu ngomong tapi lah kalau gede-gede bertempur lek muni kate maca hadis Kanjeng Nabi kate napa niki maca Quran walaupun boten beto Qurane tetep wudu dhisik. Lah wong iku lek duweni wudu atine padhang dijaga Gusti Allah. Lah Sayyidina Ali niki lek krungu teko Kanjeng Nabi mesti pasti dapat manfaat. Lek kurung teko wong liya disumpah bener apa ora ucapan mesti teko Kanjeng Nabi. Lek teko Kanjeng Nabi aku percaya. Lek kon gelem sumpah. Hadasani Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kola dawu sapa Abu Bakar kola ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamin abdin para ana utawi kawula iku yudene bu nglakoni sapa abdin damban ing dosa. Baya tawadho mongko wudu sapa abdin payuk sinu mongko bagusi sapa abdin alwudu ake wudu. Wa yusalli lan sholat sapa abdin rakaatai iklawan rakaat wa yastaghfiru lan nyuwun ngapura sapa abdin Allahu ing Gusti Allah illa ghafara aning ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu maning abdin. Kanjeng Nabi dawuh ora ana kawula sing nglakoni dosa. Mari ngono wudu wudune bagus, sholati ya bagus, jaluk ngapura mesti di ngapura dosa. Kanjeng Nabi niku anten sokapan matur. Suatu ketika sokapan niku wau wis kate budhal masjid. Marung di dalan ana perawan wayu. Lalu jadi masjid jauh, kok gak kuat, dicekel di aku.
Mari ngabung arek wedok niku merasa dosa bingung ya. Mari sahabat. Lho mari ngoten matur dateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kula niki mateng lakon dosa. Kate kondo lene ngabung lari isin kawan. Kanjeng Nabi kawan ae wudu wis ae wudu. Bareng mari wudu kate jak sowan atine wis ganjal. Kali Nabi, aku nanti kemantung melakukan itu dosa. Ya, saya mudah butuh. Akhirnya, tiangkan butuh malu. Baru mantung melakukan itu butuh, kata jasola. Pikirannya si bingung. Hati ini itu si dereng. Dereng lego, si dereng pasusan. Kata kondo. Isi gak kondo ini apa? Kanya Nabi, sajanya seru. Kanya Nabi, nutupi lah. Gak kepindro, sing penting awak njaluk ngapura dosa mudi ngapura, tapi sing bersangkutan ini ganjel masian. Duh Nabi kemarin ngelakon itu sama sekat di sholat maka menang Kanjeng Nabi kurang kemantan ngapung dosa Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi takut dosa apa? Kati kondok betul. Akhirnya terpasang kondok kula ning wau nyenggol selebor ponium. Dene kan nyenggol selebor iku. Iya, awakmu wis wudu to sampun kanjen Nabi. Begitu awakmu wudu dosa-dosa rontok katut banyu wudu. Dosane tanganmu rontok, dosane kupingmu rontok, dosane irungmu rontok. Dosa ini pipi merontok termasuk dosa menyenggol poniman rontok mulanya menurut Imam Mali niki wong wudu niku walaupun banyune niku kuwata enten rongkolan tetep gak iso digawe wudu apa menurut ijtihad Imam Mali oleh ono wong mari nglakoni maksiat moto kuping irung cari kemasakti nunggalan kok wudhu niki ketinggalan Imam Malik kaya teletong runtuh betul pak kaya kotoran menungso runtuh betul motor dati ini turun Imam Malik banyu sih di dalam wudhu pak berkotoran dati uang kelak wudhu dosa ini rontok bareng karo banyu banyu wudhu selain wudhu hilang dosa. Barulah sahabat kok akhirnya tenang dijak sholat gelap tapi ada bicara kok baru wudhu gak apa-apa silah istuwek kan macam-macam dia lari nomor kalau tenang setelah istuwek ini buatan pahal ini aku kayak buatan tapi wudhu itu main juga berikut kalau apa sih mau batal itu sih sing ngentut buri silide dari ini tapi sing kalau dibasuh tangane kupingi meripati irune cangkeme sebab anggota badan disirah niki sumber dosa lalu iki dibasuh kabeh berarti bersih termasuk sikile yo kok ora ngentut kan banget iki sunatake cewa ta Pak masih gak cewa gak apa-apa wudu. Mari wudhu macet pret. Terus kamu ngetot ya. Wudhu gak apa-apa. Orang kecewa gak apa-apa. Si ngepang ini wudhu tapi si wudhu ini begini. Secara akal kan gak masuk akal tuh aku. Gila yuk si ngetot silite. Tapi si wudhu ini kok meripati. Sebab ini sumber daripada dosa. Tangan, sikil, dan sakti nunggalan ini. Mulane wong wudhu niku dihukumi suci bersih diarani wong sing atine padhang. Ana wong golek ilmu kok wudhu. Ana wong sing nyampeno ilmu kok wudhu. Insyaallah cepat atau lambat pasti bisa diterima. Asal sing ngaji ikhlas, sing diam sing nyampe yo ikhlas. Dadi sopo wae sing lakoni dosa gelem wudu salat rakaat salat sunah marani istighfar pasti dinapura Gusti Allah. Mekaten ingkang saged dalem aturan
Bakti lawan tenikan tanglet, tapi karena paham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di saat-saat seperti ini, apa harus sekolah dan mondok? Atau kalau misalkan mengambil peran saja, apa sudah bisa untuk modal masa depan? Malik jualan. Di saat-saat seperti ini, kan ada yang beberapa sudah di akhir zaman. Nah, anak kita ini, apa harus buat sekolahnya, motor dan sekolah? Atau misalkan kalau hanya mengapalkan Quran saja sampai hafal di usia 13 terakhir, apa sudah cukup buat punya modal untuk menjadi kehidupannya yang kelak? Terutama anak putri. Sing enak deku ya sempurna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Sing enak ya sekolah di pondok sekolah kok. Ya ambek agama niku penakmu. Lah sakniki nek sekolah kok. Pendidikan di sekolah niku agamane hanya berapa persen? Mboten. Wong sing di pondok kadang sira tembeling kok opo maneh sing dul-dul lah. Dhuwur saya lali arah sakniki SMP gitu, terus kenal narkoba, kenal. Gua mulai kenal niku, liane ya kenal, gitu. Liane ya kenal. Lalu si dipodok, misalnya si untuk, si ngapit ya robana atina hidup ya kasana, wabil adorati kasana, wakina ada bana. Sekolah di pondok, marana ngapal Quran, tamat SMA, Quran yang ngapal oleh ijazah SMA cukup S1 nopo ekonomi bagus seorang ekonom tapi apa Quran mari tamat SMA cukup kedokteran bagus seorang dokter apa Quran umpama obatnya kapannya mati dungane lha lagi ta dokter kate bisa bismillahirrahmanirrahim melet to sih karo ikut melet buat ini anu pun niki obat niki tapi mana nggih kalih maca bismillah ping pitu selawat pitu ana obate ana bismillah ana selawate sakjane obate gak pati mati tapi karena dokter hafal Quran kan maca bismillah ping pitu Fatihah apa itu selawat ping pitu mandine karena dokter apa Quran niku ah ya itu jenisnya pan. Mari tamat Al-Madinah SMA Marno ikut jurusan sosial politikal kok politik tapi apa? Quran kan hebat. Le agomo tamat Al-Madinah ikut jurusan tafsir S1 nya di Malang, S2 nya nang Maroko, saya punya hubungan ke Maroko, S3 nya di Tunisia. Bus hebat bis Quran yang oleh, tafsir yang oleh, tapi gelarin doktor bisa. Wis akeh butuh, baik perguruan tinggi maupun masyarakat butuh. Lakung sing ahli agama sempurna mata ini. Mungkin. Dari awal ini dewi gak iso bergabung kepada anaknya disampaikan gak iso. Jadi mulane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wakinan cocok tuh kalau praktek di dunia nyoro banyak hati nampil dunia asana tapi anaknya mulai sud SD mar SMP mar SMP kakak tuh agama tuh dijukunan jurusan politeknik ya mungkin sing selamat dunia nih akhirate robana hati nampil dunia asana wabil akhirati cilongo nah ini sholat orang mulanya sing enak ya robana atina fitun ya asana wabil akhirati asana wakina ada niko kan ngerti nih Gusti Allah kan itu man yuridillahu bi khairan faqihu bidin sapa wong sing dikarepno Gusti Allah dadi wong sing bagus wong iku dikenalno agama lha nek gak kenal agama kan mboten saged bukan sakit bagus
Mulanya perlu dunia, dia perlu akhirat, dia ya perlu, kode perlu. Mungkin dunia itu karena akhirat di loko. Akhirat itu dunia ini gak dilakukan di dunia itu sempurna. Jadi kedua-duanya itu butuh. Mulanya saat ini aku kata kode-kode pesantren sehingga sekolah ini di agama ini. Lihat berikin ini bang, sekolah formal ini aku ngantar jam 9. Jam 11 sampai jam 11.04 itu musawarah diniyah ke Lirboyo. Lirboyo itu enggak ada macam itu karena mau musawarah itu. Jam 11 sampai jam 11.04 musawarah diniyah. Mari kita setengah siji sholat duhur. Mari sholat duhur wiritane istighosah abang itu. Duga tau bubo. Baru turu mana? Turu. Mari turu jam setengah telu dibuka, jam telu sholat, maru Qur'an sampai jam 5:15. Jam 5:15 tiket maghrib, mari maghrib sholat maghrib mana? Mari mana? Maghrib sampai jam itu aku jeda ngedot pikiran. Kemarin dari porsel terus ya. Sampai jam itu, mari jam itu sampai jam songo ditian pelir boyo. Guru-guru ini hampir semuanya dari produk Lirboyo. Enten sekawan itu produk Darupala. Itu lari-lansing pulau-lansingnya. Lari-lansing pulau. Jam 9 makan snack malu guru. Lu mau nuk lejengnya hari. Lejar corong itu semuanya ngemen. Muduknya sih rewel gitu. Dan untuk kan enak tuh belajar. Tapi jengnya anak itu ujian daripada wong. Wah, mungkin banyak sekali malam karya. Soalnya apa lagi? Selalu mau nyambut gay. Katanya mikir nyambut gay. Sekarang nyambut gay. Kangelan gue ini itu bekas besar. Tapi jenisnya hari. Hari kan gue tuh sakit gitu. Kalau mau butuh tenang, mau tuh nyambut gay soro. Gak ngerti nonton-nonton gue sama nenek tadi yang jadi. Oke. Awak dia tahu tadi jadi kata gak paham. Kadang-kadang sebarang nalar lah, kamu gak duit dulu. Lekon gelemondok, besorono, tatarno, mel, iya itu. Itu kadang-kadang malah. Mungkin. Konek kebin mondoknya mondok, tapi gak gerbangan itu apa ya. Mono mel, iya ini. Kan mel, iya ini. Lali iya ini, dibelo ini kabin, kapan mulangi? Mulangi kalau kandang ibu, datang memiliki bayar ibu di tempat. Nanti wali murid balik sanu, anak belajar, perlu dimulai. Balik bayarin nanti tanggal terukur, mau nanti mulai mana tanggal siji. Lapor dekat rupiah ini kalau balik utangga. Kapan maju di kondok ini? Beli ya maklum hari salah ini kondok maju dulu. Kok gak payah nanti susu awak susah. Dorong santri ini pakaian gak terikan, mari gak tuan. Pakaian lusut-lusut, malu hari santri ini tetap. Gue sepeda motor yang mari ini, ya ini bahasa ketelung-telung itu buat bayar itu. Awak susah kalau santri ini kelam ini gak terti kan. Wali muridnya telung bulan gak bayar gak gratis. Lu pondok-pondok itu jelas gak maju ya. Tapi lah pondok maju, awak pengen susah, awak pikiran susah. Dulu arek buang dengan lemu-lemu, kuning-kuning, pakaiannya rapi, mari setelikan, pas nonton itu enggak. Mereka awan-awan, wong tua nih, wong motor, motor tahun 2020. Seret, seneng. Sing asalnya susah, gelar, gandeng, rapi-rapi, itu seneng, seneng banget. Seneng, nih. Loh, mari pun wong tua nih, teko, wong motor, anjar, seneng banget. No, kok ya ibu, kekurangan ya ini, lho. Tadi masang tetor, jangan. Pinten, kabe, betul, saya mau satu. Oh, susah-susah kalau bahasa kenang. Alhamdulillah. Malah semula tenang. Hasilan berhutang, kata Melayu Rono, dia ini kata mula gak susah. Nabi Bang, boleh tekel. Gitu. Nabi Bang, ini gue semen. Apa mulanya dia ini pertama tuh boleh tekelan di semen. Mulanya Al-Madinah, niki hitungannya garut terbarang pak, 1.500.000 tahun lalu
satu tanaman. Terus pakai mana? Karena kalau ini diriase, lek 1,500 cukup di sini 100. Larang 10 lah 3 juta, larang 60 6 juta, ini kamu tahu. Lek 1,500 cukup 400. 400 lah 100 dia tambah 40 juta. Bangunan yang laku, iya ini yang beresiko apa? Kulon yang dikei wali kota bupati Bukan Burung ini nanti kayak wali kota Bukan Burung Tolong nanti sekarang nyalan bulan balik Barek nawis Bayo bu Bang ya saya itu murid 6 ewu. Nah saya itu bayar sakulan 2 juta. Langsung dijukur 500 kayak bangunan 500 kali 6 ribu pun bisa bang. Loh kok gak laku? Waktu kalau beriman itu kalau sudah beri waktu 3 juta. Kok mau gedung Mekah mau bikin orang bangunan wong Islam. Senyum kau diberikan terkurang setengah kilo diberikan bangunan orang wong Limola. Mau bikin kemana? Kalau bangun belum kulit itu kalau mentor ya bangunan itu melambangkan bisa ikut dia ya, atau di keadaan ibu lari-lari kalau orang bayar 1,5 juta dicukup terlalu dicukup di sini melaku pun bangunan ini kecuali kasar mungkin bayar murah sama tadi bawahmu kan mewek jalur sumbang proposal kau usung saya itu menggunakan proposal itu ini kulan itu nyuwun ten jenengan kali ten pemerintah nyuwun saya Pak Setia itu kalau mandu keluarga tahun 2004 yang bertiap minggu beri Pak Setia kalau ini berarti masang tekel ini kulan orang betul nanti anu merangkut dan pemberian itu mas data jalannya buatan tapi dia mas kembali nopo ustad aduh kata betul balik kawan jalan jalan terus mundur itu nyuwun sewu karena apa kamu kalau dengan bersama juta bagi kata mentor gak sama nyawan kuliah kalau seminggu nyuwun sewu kalau kok buat duit bisa ke juta ya ini di paling bisa ke juta atau apa tapi buat tempat di paling nanti kena ya mas, pantas seminggu tu kemarin, ya ini atau saya kerja 10 bulan atau tempo berbe itu butuh, kalau cukup mungkin, lah kalau nggak nyekel, mantan kari petang bolu, tu ke mana? Amin ini kaji betul ambil nyambut, terus keluar pun tak ada, mantan kata itu kalau dapat pada rumah, ini Desember, bukan yang Desember mana besok bangun sampai sana lagi. Pulau kacang kondo apa kondo kafe? Kak kondo dia opo. Baca kalau betul opo kak oleh. Enak jam jamak itu apa almati nanti milik. Oke, nanti jamak cuma ikat itu cuma sampai ke rumah di kono mas itu betul dia pertama tu. Alhamdulillah pertama tu sudah tugas saya kena ibu dikirim satu saya lega merasa ayo ayo sini ngetek lah yuk alhamdulillah alhamdulillah ini aku malah buat dan konco-konco ini kalau silpunnya itu kalau buat beban mungkin saya kasih melangkah walaupun konco di pasti aja ini konco plek nih tapi buat nanti kati kondo mas itu kalau ngetek itu koyo 1,000 pertimbangan nah jalan jadi kan buat bagi masalah tekelku mungkin oleh rong oleh sekretari oleh satu saya ngumpul ternyata oleh akeh lo ikut jadi baru betul di kawasan permohonan Fatiha itu saya akan datang Pak Haji Suryono semoga diberi kesembuhan dan almarhum Bapak Ahmad Faris Faisal mungkin di Ngapura dosane diterima kembali di catat barang musim mati Husna Fatimah jadi Bapak Kiai Haji Raden Maslah As'ari kondisi ini Magelang Kiai As'ari ini termasuk alum Elir tahun 82 ini gue kalau nanti soal ini gue gak kebayang. Nah waktu itu dia sehari pun umur 80 sing namun itu anak ya nah yang luar waktu itu ya lihat boyon itu kan buat nanti lihat waktu
kesekupuan ya. Mata kita ngerti kali anak. Saking pun dijenengan saking jombang. Yang kemarin itu aslinya kan jombang kan bukan kok. Asmane sedang Anwar. Jadi bukan Kiai Anwar. Anwar. Oke, satu tunggu mandi ya. Jam setengah sekarang dulu. Akhirnya itu ngantainya orang cap saya. Lah seperti saya sama Pak Guru nanti waktu jajar kan gak bisa bareng Kiai. Nah yang kemarin itu untuk nutupi kayaknya jajar supaya tuan rumahnya baru. Lah setelah jam papat itu setengah papat dia asal itu kan kan membayar waktu wah bisa Gus jenengan iku putrane guru kula putrane guru kula kok gleset iki sapa rek seneng ora kok rek sapa sing nang jadi dia asal wani sepol-pola jenengan iku kok tilu-tilu bak bakai kula kula iki kudu dibayar jenengan kok sampe bayar ora tadi. Nah ini kalau ini putaran ya saat itu saya dong kita pakai air muka-muka di kampung Rotus Adi diterima amali di catat kolam semati khusnul khotimah tiang dungan mau tiang sing di kampung Rotus Adi sing dungan mau ikut dosa di kampung Rotus Adi jadi lah orang uang kok dungan mau uang sing cedek nang Allah sing dosa di kampung Rotus Adi sing dungan mau ikut lho dosa di kampung di Al-Qur'an Al-Fatihah. Fatihah pertama dipuntujakan tiap-tiap sebelum kotak-kotak buku buku-buku barokah. Rizkini barokah putrani barokah ilmuni kulubum di barokah til Fatihah. Fatihah nomor kali dipuntujakan jamaah Madinah mulai awal ingkang sampun sedo-sedo buku-buku di ngapur dosoni diterima namali di kolono sing mati husnul khotimah di barokatil Fatihah. Fatihah kang nomor tiga dipun tujuaken tiang-tiang sing rawuh wonten ing jam punika buku-buku dipun pari panjang umur pari ngelbekan manfaat rezeki barokah putra wayahe putra wayahe kang saleh lan salihah usahane sing gadhah usaha napa mawon muga-muga dipun paring usaha lancar lan barokah sing dereng gadhah yoga muga-muga enggal dipun paringi yoga sing gadhah utang kata-kata muga-muga dibuka pintu rezekine saged nyarutan santri-santri barokah dunya wali-wali santri barokah rezekine kulugu bibarokatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadraka wa wasa'na hizra alladzi anqadha dhara wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra inna ma'al Baida farota fansoru wa ila rabbika farot. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasro laka sodoroka wa matuhana alladhi amkododoro warofana laka tikro fa inna mahal usri usro inna mahal usri usro Baida farota fansoru wa ila rabbika farot. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sodroh kapa wadur alam kabidroh alladhi akbarodoh warfana laka tikroh ba'idna mahal usri usroh inna mahal usri usroh ba'idha farol tapam sohman ila rabbi kaparuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi lailatul qadr wa ma lailatul qadr khairum min alf shahr anzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim salamun ya rabbal badr. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalna fi
Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Al-Qisar. Tanazzalul malaikatu waruhu biya bi'idni rabbi min kulli amr. Salamun ya hatta rabbil fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu waruhu biya bi'idni rabbi min kulli amr. Salamun ya hatta rabbil fajr. Ikhdi hajatina. Apa kalau dikirimkan alaman Allah Habib Allah Nabilah Ilallah Nabilah Ilallah Ahmad Rasulullah Allahumma salli wa sallim wa barik Allahumma salli salam ala Sayyidina Muhammad. Bil kuatan, bil kurabatu, bil kawaih.
Wassalamualaikum.